paring pancobaka tundang-tundang ing ayoja sing ngatasi dereng paripurna mugi pangeran kersa paring pangapura hadha Gusti kula nyuwun pitulah menika Kang Aran seni monolan saking kawula Rimba Indonesia. Nggih pun peranakun kalian kadang-kadang Pramukadi. Ingkang dipun pandhigani kalian Pak Teguh Ceh, kalian Mbak Mak Endang yang cantik jelita. Enggak, Mak Endang enggak? Dang. Mau bengi kita gale jebule kita padi. Ndang kamu bukan dawa kae. Kamu bengi sampean mripate ra melek kok. Angkat dawa tak nek yang jebule kok kowe lah. Melek mriwang. Izin aturane assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Burung-burung kok isar. Kowe iki nyawang karo Mbak Sani kok mung hoak wae. Mbak Sania ngecor dalan to piye? Kula sakadang saking sekali Mbak Indonesia jeneng kuyung kadang-kadang Pramukadi. Prayat monol kadang dadi dalem Ora kadang dadi kadang sengklek. Wonten ngarsa panjenengan derek mangyubake wontenipun adicara ing wekdal dalu menika kanthi pangajap mugi-mugi kanthi marak sawanipun kawula sakadang saged mahanani renaning penggalih sauntawis. Pak Go iki acarane apa Pak Go? Iki acarane aku ora dong mlebu mau teko kon bewedan ya. Oi. Acarane napa Mas Nasi? 17 Acarane napa? Agustus to. Agustus Pak Go. Agustus. Tahu nek saparan meneh.
Iki wis mulut, Go. Oh, muludan. Mulut sik bodo mulut to. Madi lakir, pejah. Pak Go ya ditungake yo. Tungake pemuda-pemudi ing dusun ngendi iki? Tempuran. Tempuran muga-muga paringa lancar. Pemuda-pemudi paring rezeki duwe dana meneh. Iso nanggap meneh ora ming nanggap sekar muda iso nanggap Sekar muda. Kok sekar muda iki Mas. Iki lebar ngimpi melu sekar muda kok. Aku mau sebutnya meni sekar muda. Ora ming sekari bathok, sekar muda barang. Oh. Ayo engko nyicil nang kene engko sekar muda ono. Yo masyarakate paringi Ayam tantra. rukun, adem ayem. sehat lahir batine. Paringi rezeki lancar. Amin. Sing nandur tokolan ya paringi tukul. Apa nih? Kowe napa to brut kowe iki? Hoi, Sor. tetap tenang Mbak Sania. Tetaplah kamu bangga menjadi wanita yang lemu. Percaya diri, mergo kowe kokean gisi ora kokean loro. Ora iki mangkok semang-semang kudu takok. Prelak-prelok wong lemu ra iso ndodok. Aja ndodok yu, aja ndodok. Mengko yen ndodok leboni kodok. Saru lho. Pinter ya saiki. Ayo pacarmu anteng pancene gendeng. Yen adus peteng mesti tak inceng. Banjur weruh terus ngaleh. Ojo teruske, ojo teruske. Ora teruske. Ojo teruske. Terus ngadeg lunga. Rawan wirawan. Kudune iki nek jenenge kudune iki nek eng tibane ya eng ngono lho. O tibane o. Ayo. I tibane i. Mau diinceng kok dadi ngaleh piye? Pacarmu anteng yen adus neng ngene. Ayo weruh. Wes Ngalor yo. Wis terus. Siap. Sor. Oi. Ngelmu iku. Ngilmu iku ayu kaya widodari. Urip mulya mulya kaya Degeswari. Urip mulya mulya kaya Degeswari. Yen ten catur rantane ra mari-mari. Yen ten turut ilang sarga melanakori. Yen ten turut munggah swarga melanakori. Aku ayu kaya widodari. Urip mulya kaya Degeswari. Urip mulya kaya Degeswari. Yen ten catur mantane ra mari-mari. Yen ten turut munggah swarga melanakori. Yen ten turut munggah swarga melanakori. Dongake Pak Jitu, Pak Jitu. Ini cek kegawa mambengi yakin. Aku lek mbele warung-warung sasar-sasar kan Pak Jitu. Bisa ketantol ning kono kuwi mesti. Kowe iki jekelen Pak Jitu mambengi kowe. Kamu bengi yakin dek kok. Yakin kowe entuk pira mambengi Jojo? Ngalah wis 100 aku. Pret prang andel. Sing kehitung wis 100 kowe iki. Ayo bojone tak hitung aku. Yo yakin kok. Nek aku meri Sri Kadisadi 100.000 kok men. Bamo Kadi 50.000. Diwalik saiki karo Pak Jitu e. Napa? Ya disyukuri. Syukuri kepiye? Ha timbang sing do nonton kae entuk 120 barang. Ayo kang ngono jan ra uruk. Wirawiri tak seliti. Ya Mbak Sania yo. Yo. Mbak Sania. Yo. Ayo dikasih lagu sing nyos Mbak Sania. Sor. Sar. Hei. Janjane ngopo to ket mau kok hoi sor kowe iki. Aku nek ndek bojo Mbak Sania wah tak pok-pok tak dem-dem. Hari iki bojomu munggah ngepecut ke.
Ora aku pomo nek jebul saka sampean kuwi kok tak pupuk tak dem-dem wae gabuk mendlep ngono kae lho. Ah paling batin tegur ra butuh kasur. Ah gak giyuk. Napa mangki guyu napa manper mangki guyu. Dong apa kowe? Oh, Dong apa piye? Mbak Nuni, Mas Teguh nakal. Wong cetha anake lho meger-meger ngene iki lho. Mbok dibilangin mama yo. Dibilangin mama yo. Cek. Lagune apa? Tinatu. Urung-urung wis tato ki kepiye to? Bukan dia yang jahat, tapi tulusmu yang salah tempat. Harusnya kamu cukup mengenalnya, bukan mencintainya. Rungokke R. Timbang loro kowe turu nang gesikan. Yo main gesian. Oh iya, Ding. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu Tuntun go. rambulan kang semula tresno yang anak-anak mong siang sayang asan blodok. Wanadya ayu utama gambarane kusumo mulat lang-lang pronto agawe samseme kolo Ada
Nanti kae. Adi culik ki anake wong. Kon dadi kepala sukune. Jan kepala sukune ayu Gue nek nangis aku ora melu-melu lho, Le. Ora melu-melu lho kaya Ora melu-melu lho aku. Mambengi wis gawe nangis wong lho iku. Anake wong senengane mbok tetangis. Ada pada depan gerak. Ayo Dek, ada pada depan Dek karo Om Teguh kuwi. Kaya nurut karo kowe, Go. Om, po budene kae oleh teguh kok. Tanggung jawab lho, Go. Nyangoni lho, Go. Go. Nyangoni lho, Go. Penting aja jadi tangis ngono wae wis. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Wajib gawe lanang wadon lurung ilmu. Wajib gawe lanang wadon lurung ilmu. Aja liren yen durung rusak bodomu. Aja liren yen durung rusak bodomu. Rapiku asale agawe ana. Rapiku asale agawe ana. Dinamo sunah nulungi maring sembayang. Dinamo sunah nulungi maring sembayang. Nulungi maring sembayang. Rapiku asale agawe wana. Rapiku asale agawe wana. Dinamong sunah nulungi maring sembayang. Dinamong sunah nulungi maring sembayang. Nulungi maring sembayang. Ya, terima kasih ya, Dek. Sok direkrut dadi Sri Kandi Sekarimba ya ra apa-apa nggih Mas Haji. Luwes. Oke. Ayo muga-muga ben Jikuk meneh Jan. Burung rampung ya, Go. Dikontrak. Ngasih rampung ra apa-apa kuwi, Lek. Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara. Tresnaku kang tulus suci rambut joko malam beblenjani. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Najan apa jeneng ati nanging aku ora bisa ngoncati. Jika kamu belum selesai dengan masa lalumu, jangan jadikan orang barumu sebagai pelampiasanmu.
Apa wis ora kelingan sumpah janji sinak selintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku Wis nganti dalem hatiku nanging sliramu ora kirim warta Padahal saiki wis teko kowe malah gandeng liya ora nyono ora ngira kowe padha daline asmara tresnaku kang tulus suci rambut joko malah bebleng jadi apa pancen kudu pisan karo sliramu karo sliramu Najan apa jeneng ati nanging aku ora bisa jati lilo atiku wis lilo senajan batin ku keloro-loro nanging aku ragu mergo atiku wis kepacut tresno wis ganti telung ketika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe marang gandeng liya ora nyono ora kira kowe padha daline asmara tulus suci rambut joko malah bebleng jadi apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu karo sliramu Najan apa jeneng ati nanging aku ora bisa jati lilo atiku wis lilo senajan batin ku keloro-loro nanging aku ragu mergo atiku wis kepacut tresno Yalah. Mbokmu kuwi jam sekari mbak apa biyen? Kok njogo telu wis ora jamah. Walah. Ya awak dhewe kudu bangga Pak Teguh. Ah seneng aku. Beneng. Kuwi Nyidame jam beduk biyen kuwi. kuwi bibit-bibit iso nguri-uri kabudayane awake dhewe. Sok kemel sekali mbak ya sok. Nyulai aku. Pokoknya arep pamit po. Halo, saya nek umur saya 75 tahun iki gak umur saya. Lewat iki kok muati gasik mbahmu kuwi. Dut, ayo. Sorry, Dut. Waduh. Ora ngono kuwi. Sapa? Kowe kuwi. Oh, ayu-ayu ning sikile cacat kok. Ah kok cacat apa? Asalen ngono kok sikilmu kok. Amit-amit. Bapak aku tekan kabeh nang belakang ini ngebat-ngebat ngene-ngene. Napa, Ndang? Sampai karo Mbak Sania nafsu toh. Juane aku nafsu ki lho. Nafsu lar mateni.
Hah? Woi, sor. Oe. Oh iya. Halo maju. Dek. Kene. Ngarep maju. Kuping katarak mau budek kowe iki. Presake, iso presake. Sesuk seno aduh ra jamak. Ngendi? Nang Kendal Pekalongan kaya lempoh. Kok Kendal Pekalongan? Ngesot ya, Mas. Kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Sor. Setelah pengen oek wae tuh. Apa meneh hal itu? Oh iya. Apa? Wis menisa modar. Jandel tak pencet e. Apa to Mbak Sania kok do kayak gini? Mike iki lho, Mike. Waduh. Mike. Ayo padha wae kok. Alah lan duwe kok. Kuwi kane nak beda wis beda artine lho, Mbak. Mik karo mik wis beda lho kuwi. Mik. Mik to. Nah, mixer. Sor. Sarinande putri Sarinande putri Suri
Mas Naji. Halo. Sone kok nyes tenan iki son saka sapa iki? Zanta kene ya. Yo Mas ya. Yo. Santa. Yo wis, ngono kuwi. Santa. Santa Sound System. Ini nek ngubungi nanti iki. RSJ, wah, berat. Setunggal pengumuman telah ditemukan kartu NPWP atas nama ini candayakku dhewe iki Mbak wis aku gorene. Wis langsung diumumke gorene canggolku dhewe iki. Wis. Yo. Apa iki, Go? Oi. Or. Hae. Or. Apa sar? Woi, Pengucapmu lahan wong kang lagi lumat sono kudu papan dan ing lapak iya dan ing carita bebasan ato digawe terang awet senajan
Kevin Tempuran diharap ke operator suara. Saudara Kevin Tempuran diharap ke operator suara. Ritane wayang Ramayana negara orang Patiraja Kata Rawana gawe geger nyolong Sita Mama Sinat putih Ayang toh. Nek Rosor kok seneng banget Teguh. Teguh wae kok sing marai. Sar. Oi. Kidul
Roro Kidul. Kita damai bro. Mata Yo cah cilik aja do munggah panggung. Dong arek. Rebutan sembako iki mesti.